Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ide sih arep masak apa ya guys iki? Nek komah ki arep golek sayuran, tapi nek wis teko nggone bakul sayur ki bingung arep masak apa. Dadine entuke sayuran ya iki guys, Mang. Sawi putih, terus pentol, terus wortel, terus cambah. Nah iki terus dadi masakan apa ngene iki engko. Dhisik bingung ya guys. Buto iki engko tak masak. Tak masak karo minyak wijen karo sauri. Pokoknya tak campur iki mbuh dadi masakan apa, butuh tak oseng-oseng ngono ya guys. Penting dadi masakan. Kok bingung-bingung arep kelan lompong kaya leren ngoceki leren apa wis suwene mbuh. Eneke ning bakul sayur ngene iki ya wis ditumbas ngene, sing penting kuwi dadi masakan karo diuplek ning kene ya. Dadi toh kemang masak apa toh? Ya wis. Etang to ya pe ngulup. Apa ki? Ngulup dong telo, guys. Wis tak oseng-osenge ya, guys. Ayo guys, mulai masak. Kayak minyak disitik, terus minyak wijen, umpama dicampur karo tahu entah bareng enak apa ora ya guys. Aku kadang bingung iki dadi masakan apa ngene iki kok yo bingung untuk masak iki masak piye ya guys. Dek, enek bakul tape tumbas, Din. Ibu wis kadung masak iki. Pertama-tama iki tak kasih lombok brambang bawang, guys. Tak kasih irisan lombok brambang bawang kan selerane pedes. Anyep-anyep nek gak mam pedes iki gak mantul. Pajane iki nek kadung gedhen geni ngono wae. Api cilike wis panas. Oh iya, gulane lali. Gula guys. Yang pertama-tama sing diplungno iki sing dhisik iki ya, guys. Wortele dulu. Ini apa harus kayak gini.
laku alhamdulillah guys. Iki mau ning pasar. Alah mbah rene ayam ki dadi masakan apa ya masakanku ki. Ya sik nek aku rong mateng ki engko. Pinter wis meh mateng ya. Pokoke iki entuk sayuran ngene iki tak masake dadi masakan apa ki aku gak iso ngarani. Iki jenenge masakan kota. Arep iki rencananya arep nyayur lompong sih tapi iki engko sarapane Dinda nuntut ora ngono pikirku. Lompong kan membutuhkan waktu yang cukup lama. Jadi ini yo wes enak ini tak tumbas iki jadi simple. Terus itu ya guys, pentol lese opo saparin bisa ini. Kok bingung aku. Nang ler sego nduk. Masakan nopo ngene iki garani apa ngono kan guys nek tumbas ngono kan apa lek Dinda ki jenenge tumbas enek pentole enek sayurane niku apa Dek. Pernah mam tapi gak iso ngarani iki guys apa ngono lho. Apa ya guys ini enek pentole, enek sayurane, enek oh alah, yo capcay ngene kok capce lho, guys. Salah. Tapi ki kok yo mbuh dadine yo. Apa masakan apa ki? Yang penting jadi. Terus lanjut pentole. Nah, bar tak cuci kabeh guys, tak cuci bersih kabeh. Arek jebar-jebur cemplang-cempung. Tak nyicipane rasane. Kurang asin apa kurang pedes apa kurang ajar. Kalau untuk kasinan saya guys, bukan sawine rugi sepuluh. Tambahin dulu sedengan. Ini gak terlalu asin. Aku pengen iki sing rodok mogol-mogol ngene ya guys, ora sampai terlalu matang tenanan. Wortele lah yo pengene sing sik kriyak-kriyak ngono kuwi. Ketoke kok enak ketoke iki. Ya nang ler sego Dek iki mateng Dek. Wis iki dadi kaya panganane wong Cina iki. Kaya masakan wong Cina ya guys. Name sayur-sayuran. Sekali lagi.
ya ternyata. Mantap. Dek nang olah sego dhewe yo. Wis mateng nggih. Tak tambahane sithik gas. Ya Allah sayang, mau apa? Hah? Dek seporotan tok mbok adem. Mam tahu. Nggih. Mama masak iki lho, Dek, udah mateng, Dek. Guys. Dalam guys, saya tak patahnya kompornya. Bisa tiba. Tiba polam lho piye? So nyepit-nyepit ning. Ayo Ambah. Ya Allah, Ambah. Piye? Alah yo bohong, tiba kok bohong. Lah. Mbah. Ngantek gugup kabeh entukku masak. Sarapan, guys. Derek sarapan Dinda. Berdoa dulu. Berdoa pengisan kok. Ngono ki nek ape mangkat kuwi, Dik. Dieling-eling HP ki langsung dicas. Senengane baterai entek digletakno ngono ki aku jan semblemet ngono iki. Aku jan semblemet, bateraiku cek aki dinggo dolanan se. Jan semblemet. Iki tak delikno pirang-pirang dina iki. Ora roh. Enak ora, Dik? Enak. Alhamdulillah. Ya wis, emang jane gak sengaja din masak kuwi. Tenan, sumpah ki lho. Aku asline pekelan lompong. Penyanyur lompong, tapi wektune kuwi suwi. Iki engko nutut ora sarapane Dinda iki mikirku. Wis kuwi ae, enake bahane ning bakul kuwi wis tak kuplek-kuplek kuwi. Sementing enak ngene wareng. Wis pokoknya bersyukur intine iki mam karo apa ae bersyukur. Sing sak ngisore awake dhewe lho Dik, ijek akeh sing do kesusahan cari makan. Awake dhewe iki disyukuri ae. Cek iso blonjo saben dina, cek iso mam saben dina. Tetep bersyukur. Lah iki wis tak masakno. Aku mangi sakjane pekelan lompong, Dok. Tapi kesuwen kok Dinda yo gak nutut sarapane. Bakar ngulep brembel. Lho kok yo capar lah, yo kok yo capar mek tahu gede-gede. Lah Dinda ku yo ki tak masakno apa Dik masakno apa koyo nek tumbas niku dino apa Din? Anu agak dikasin kuwi. Tak masakno ngono kuwi lah eneke yo wortel, pentol. Alah tak isi lombok brambang bawang kei saus tiram kuwi karo minyak wijen. Dadi ya, Dek, wis kok makanane wong Cina. Makanan sehat tenan kaya MBG ngono ki ya ki, Din. Lah aku ya jarang masak ngono kuwi. Mang kok ya ora sengaja kok entuke bahan ngono ngene. Bekal-bekal kaya ngono kuwi ya. Malah sehat ya, Dek. Adek meneng ae piye pemirsane gak ditawani sarapan ya, Cah. Oh, salah. Ya.
Yo penang sekolah. Pulang sekolah ini. Melok sarapan ya penang ning kantor. Sego dek sore tuh. Iya. Esuk iki mang. Sore mucukno pacar Ngecukno lah aku ke ditawani lah aku permangan iki. Dinda iki kandhane gawe mie. Aku ya melok mangan. Lah kok bengi mangan neh. Lah yo. Golek lontonge pun Aku di nek wetengku panus ngono mangan mie tok iki gak ikhlas aku. ngepel Gak lontong tak renek. sego iki. Golek Kae martabak kae aku ditawani lha wetengku wareg iki permangan. mucukno terus tuku martabak ngulawah kae. Allah. Bertuibut. Cepet ngene iki lho tiba. Apa? Engko rak dilepeh neh kok ngono tahune iki Iya, engko. Nduk. Apa? Nyuwun apa? Hmm? Jajane telas, Adik. Aku Jajane kok telas. Lho, kakak gak dikasih. Aku mbok kon nanti, Nduk. Rene tak dolang. Dijak mantuk jawane iki paling kuwi. Peteng, guys, peteng omahe. Iki desih bar apa narik iuran. Apa nek ngarani? Banyu ki apa, Din? Banyu apa, Dek? BPOM. Banyu apa kuwi? PDAM ngene rek, guys. BPOM ngono lho. Sibel ira nek kene, Mas. Lah nek iki PDAM, apa ngarani PDAM kok yo? Sore-sore santai, guys. Pak Sumang nggih mulih ke sawah. Macul dandani galeng. Mangane ya simpel nih, guys. Ambek capcay. Oseng-oseng pentol ngono tak wis ae kok capcay bareng. Iki anu kecil ya, mbok lok. Itu tidak tembas apa ngomong? Dek Dinda tembas pangsit. Wes pokoknya iki makan sore. Pentolku kok tangan. Santai sore. Kong madang. Sampai oseng-oseng pentol kong kowe ya gak patek seneng. Yes, klambiku dinggo neh. Jan bayani tenan wis ngendhei ngene buke ae. Ramanu-mani. Tuku HP yang Ultra kuwi ya. Hah? Kelas Samsung ya. Sopo? Aku? Iya. Aku? Kon tuku HP Ultra. Ngakan sapa ngawani. Apik ya, Din? Ultra. Samsung. Mosok kok Dek Dian berarti? Dian iki Redmi. Dek Dian nek Redmi uga 5 juta Redmi ya. Lho. Dek Dian nek Din rego 5 juta Dek Dian iki. Iya. Mosok Realme iki. Mosok. Nang iki Pak Min entuk informasi kondi. HP ya. Oleh warik kenal Samsung Redmi. Kok agak tumuk iki aku. 2.000. 8 juta? 2 2 juta? Duh, kok malah larang HP iki ya? Iki 2,5 juta ndek Bandung kok ya kaya iki neh. Lah apa ya? Kok Ya nganu gede tambah. iki wis lah ndek esuk ki nganu, guys. Makane dhisik jam 9 ki baru bisa upload. Kendalane yo kumang. Wis tak VN ngoyo-ngoyo sampai ping 4 sampai 4 kali lho, gak iso nyimpen ning galeri. Dadine yo terus ngenteni anak-anak balik kombaun tak ngenteni kan kemit suwengi utuh ning baun. Terus di maksudnya ki kaya video-video ki jane yo wis tak hapusi kabeh, tapi kok ijek panggah ngono kuwi, aku sampai jengkel lho. Memori cilik. Terus ya mikirku ngene lah, kena ya tak upload, gak kena ya wis ngono. Akhirnya terus didandani Mas Aziz, dipateni HP-ne, di bulan balene neh kok terus video kemang nyimpen ning galeri ge. Alhamdulillah, terus jam 09.00
agek iso tak upload. Goro-goro ya ku mang. Ngono kuwi. Arep gage-gage upload kadang ki HP-ne sing error makane gak iso tepat waktu. Ya ngono kuwi. Kendalane ya, guys. Wong jedenge mbok isi, Mas. Pantesan aku narik banyu ki. Lho ngene pateno kuwi gak mundak-mundak yo sak meter kuwi ya, Mas. Lah yo. Wong ndek iki tak omongi. Lek sampean telung sasi lho yo ngono guyu tok iki. Ya ben tak mberno sing ngene lek pateno kuwi. Bere-bere lumpuk ra omah. Ya ora tau dinggur. Lah yo. Meterane dhewe tak buka ki. Aku yo kaget ya, nganune muser sing abang itu tak kerane nek mekan muser. Tiba yo tak tulis ngene lah, aku yo gak ora nek tau keran muser kuwi mekan. Anu maksudnya nek gigeke kuwi lho jero muser gitu tak mekan kerane. Gak tau roh. Ya. Ki mangke bayari banyu ki berarti nganu, selesai ki rene dhewe yo. Kowe budal nang sawah. Diternon guri. Kowe iki cek nang omah. Soale aku kan mangan mengguri. Ngene pur. Tak kono ngguri. Tak kono ngguri kowe kok sampean. Lho, ora nek lha wong aku mengguri lho wong batinku. Lho wong kowe lho wis ning ngarep tak mosok wong loro nungguni kabeh, Bapak. Kok iso? Ana informasi apa? Apa? Lah apa tak kok nopel kabeh iki? Heeh. Apa tak bel Lho. yo kok ono pura? Iya, anggere semereke andalan iki kok. Side wong aku sing merek apa ora roh. Oh, alah, kemang tok man mbok tukon sak bungkus sing seneng. Apa Den? Kok ngujuwi. Ya Allah, langsung ngiring ndek. Apane? Timang PBB yo. Lah wong pramuka nang dipeme ning anu lho. Meletek. Adek ra ireng iki lho. Oh, wis tetep Pak. Lho, sunscreen mi gowos, jero kayak dikei. Eh, Lha wong sunscreen ora oleh wong bacok. lho kuwi wedaan ra oleh, Pur. Sunscreen ki apa? Oleh ning omah, tapi gak oleh digawe sekolah. Oh, wong diperiksa tase nek masa ketat iki, Dik. Mesti gak dempul sunscreen. Ketat yo ning sekolahan lah ki ketat. Makane Dinda ki raine ngono lah wis tak mberno, gelem ya wedaan bayi ki ora gelem ya wis. Ngene emoh kok wonge kok. Wedak bayi lah ki panggah ketara. Ora tau dinggo. Belang perkara kok kudung kuwi le. Ora apa-apa ngene kok. Ireng sing penting ki tanpa jerawat. Tak kon golekno sunscreen kok mbok merenek tak kon tuku wadah. Ireng-irenge wong ireng manis e kok, Dik. Bingung e. Ndok tenang. Lho kok gak manis e, irunge kok iringane sangar ya. Rasah kemayu we. Aku iso watuk mangan pentol iku watuk. Pentol wedok kuwi, Dik. Lah kok ape mbok jak nglencer. Ora nek kuwae kok. Aku pas aku. Mending pentol lanang. Ngatuk dhewe ya. Jero-jero iki nomor mbahku rek. 2000 ora mari-mari. Iki nganu pur podes pur mbok garing. Numpuk-numpuk. Rapat di sore hari. Tapi tumbas kandine kemana? Sing ndi? Dinda, aku atus ning kiwan dicuwuluki. Bu, nyuwun dhuwit 5.000. Lah duitku tak ngono aku. Mbok nggo apa? Nabung Nabung pira? 150. Lho ngono kuwi nganu Adin. Gak oleh langsung brek bayar kabeh niku gak oleh. Aku jenenge gak nabung. Kon sithik-sithik Iya cah sekolah kok. 20 30 ngono kuwi ae, apa 50 ngono. Ning BMT. Kuwi sing pramuka ku lho, Dok, diharuskan nabung ki entuk pira, Dik? 600.000. Minimal 500.000. Nek maksimal ki bisa selebih iku. Dengkolem kuwi lho. Iki mang gato. Ya lho guys. Tapi dekne iso resik ya sini ya. Kan kono ketutup terus. Lah nek kan katokan dawa terus, Dik jarang. Nek belang kok. Nek ning omah ki nganggo ndek-ndek Dik nape turu ngono kuwi. Padahal mikir jok.
ning parkiran nek pemudahan ning Parkiran ambek kelasku ki balah koyo kene Aduh item langkah rata nih Mas Sam. Cek nglewati lapangan sakmono mbiyane iki ora limpek kowe nek panas-panas mlaku rono ning Sriyu wegah ya. Lebone jero ke sepatu. Tetepan ya. Lekek sakno gak anu. Gak oleh. Ya ora oleh diperiksa nek. Ketat yo Mas yo ngene Dinda iki sekolahan cilik tapi ketat. Cek pramuka iki lho nggone Angel sing SMP negeri ya ngranduwe. Jam 3 wis mulih lho Dinda lho sampai jam 5. Jam 5 iki kadang Pak Sumapak ning kono kadang yo urung diulihno kok. Masker mau gak bilang. Entek meh magrib. Ape maskeran ape apa piye. Lah iki mang lho ya, teko dok, adus, baratus terus mangan, bar mangan budal neh lho, les. Sampai meh HP magrib yang kayak mulih. Niku ya kabeh Terus mangan. Nek les iki pribadi to. Mbak Emona iki sapa jenenge? Kak Ema. Ya Allah, Ema iki kan caku kerja ning Jesi di. Ya kowe kae tak Walah. Alah, aku ki pengen takoke lho soalnya kono ki Jesi. Ayo dolan piye nek anu. Halo, mau kanca kerja yo gak Loh, akrab. oh, gak maksudnya iki. Iki kenal Ema. Aku ki kan selama Dinda ditulungi aku kan urung matur suwun ngene ya. Walah, Din Ema iki kan caku kerja di sini Jesi. Terus dia anak Sing ndi aku paling ya roh raine eling tapi ki. Lah kene buah lek kemiroh sapa kae lho jere yo. Gua ijek maksudnya iki. Buah bojok ning kono. Lho maksudnya kan kuwi aku dia anak pianos gede ki wis nganu. Lah wong Ema tak wis suwi dene gak kerja di Jesi ya. Wis ndi anak Mbak Ema iki? Sing Mbak Ema iki ndi anak? Nanggrape bojo ngono ki kon ngilangi. Ndak edak cara ngarep omahe kaya. Badanku iki omahe Ema, gini iki omahe Mona iki sing ndi aku. Mbak enek mana? Ya, keranem wis pupurung ya. Apa gak ada jabah kaya wong. Ndak jagongemu ya rujuk kok. Lah kok rak tukul tenan kuwi. Ambune sampe piye ngono lho. Ya keceng-keceng ngono kae lah. Ya sembuh ngono. Kok tape? Nganu sing langganane mepe iki rong do garing paling. Ya ya, lah ndi sedina ya nek panas belas. Malah ki lho tenagane cara bawa sini kok paham. Ayo. Ini metu terus. Kok mano kaya dilar kono wis garing. Nek pasrah Mbah sampean dinggo nombo ngene tok man dikek dipageri kuwi tok man gak yo aman. Heeh. Lah urung dijipuk lho ya. Wes. Lho nek dikek dhuwit iki wis, lah tapi gak Sambune gak tukul. Lah nek kodaran apa wong iki total pitik juga penak dhewe. Iya. Tikus pitik. Iki kodaran iki ketampon. Layar emak melomat pokok anu terpal gitu. Terpal nek layar. Masuk nang alon-alon Juro. Sing apa nih? Saiki. Minggu iki kok. Kowe ora roh mendunge kok ngono kuwi. Lho. Wong udan iki gak semayanan nik, Din. Udan iki kadang kok bar magrib, bar ngisak krotak lho. Balik. Oh. Malam Minggu ya. Ayo ngajak metu ae. Alon-alon. Pasal kira ndi dhuwit lho ya pian iki. Ngono yo iya. Pikiran Tasan ngono pira engko tuku bensin separo. Lah ngono rek ape nabung, ala ora sida nabung kuwi engko critane. Saketan. Kok iso lho wong ape mangan lho ya wareg ngono mie enek apa enek ndok enek kok seneng jajan adoh-adoh teko kabupaten. Ning kecamatan yang berah kok. Iki gak ya pentol iki. Tepung. Nanu walalah sambel mbok giaring lho Dok kuwi. Sambel lho mbok giaring pengen mencret to tenge. Aku ora wani kok. Cakep. Aku mangan pentol lho dadi watuk kok ngene. Ya wis ngono ya guys, kontene. Konten Gak tau konten iki. sederhana. Lah ora tau metu terus sik. Ngono ya makasih. Nah nek kebon ngejak yonge kuwi ya Lah. mantang ngono. Lah nek ngusungi ning kali, disungi ning kali ya. Lah nek embet terus sikilku ora oleh sepatune Mbah Kung ya. Urung mulai. Iki nane karo saiki kae terus nyebar iki ndek nggon penian. Nah ya guys. Ayo. Ayo. Ayo pamitan. Pamit.
Pamitan ya guys, ngono nggih. Guys, buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Yem. Din, dadah Din. Padahal family orang gini ndongakno wong iki wae. Walah tenan Dinda tiba kowe nek ndongakno kowe walah melebihi. Tante malah tak openi dine Malah tante malah ngopeni ngedusi. Aku sing ngene kan. Lah iya. Ya wis matur suwun kabeh ae wong donga, doa baik ya kembali baik ya guys. Donga dinonga. Dhisik sak keluarga gak iso mbales apa-apa, isane ya cuma mbales donga. Wis ngono ya guys.